Cerita iki kabeh diwiwiti saka siji kedadian sing aneh banget. Kedadian iki dumadi sakwise study tour sekolah. Sing kudune ya nyenengake to. Nanging jebul sambutan sing ditampa ing omah malah dadi wiwitaning cerita medeni sing ora bakal dilalekake. Sawiji dina ing desa Wufi. Bayangno wae, swara ngrenge kuwi serak lan jero. Bles ora kaya swara kucing lumrahe. Rasane ana ancaman tenan ing swara kuwi. Jelas iki dudu sapaan anget sing diarep-arepake babar pisan. Nah, paraga utama cerita iki jenenge Rindu Asmarandah. Dheweke lagi wae tekan omah, kesal banget bar melu study tour 10 jam suwene menyang Gua Purba. Mesti wae sing sepisanan digoleki ya sapa maneh yen dudu kucing oranye kesayangane, si singa. Dheweke wis kangen pol. 10 jam lho pisah karo singa. Kuwi wis rekor paling suwe kanggo Rindu. Nanging, apa sing ditemoni Rindu kuwi blas adoh saka sing dibayangke. Singa kucinge malah ndesis dawa. Cangkeme mbuka amboh ngetokake untu-untune sing landhep. Gegere langsung melengkung munggah siap nyerang. Lan mripate singa malih setipis slading. Rindu jelas kaget setengah mati. Lah piye? Kucing sing biasane manja lan gemesake kok saiki malah dadi koyok monster cilik sing medeni banget. Mah, Rindu langsung bengok nyeluk ibune. Nanging mripate ora bisa uwal saka singa. Singa kok dadi galak ngene, Mah? Apa durung dipakani? Batine Rindu. Dheweke wis bingung campur wedi ndelok kucinge sing malih dadi aneh ngono. Nah, untunge ibune Rindu bukangen iku dokter hewan. Dheweke yo langsung tanggap nyedaki singa terus ngendong kucing kuwi. Ning yo aneh tenan, singa blas ora brontak, malah anteng-tenging tangane bukangen. Nanging pas Rindu arep nyedak, piuh, singa langsung gereng meneh. Akhirnya ya wes, bukangen gawa singa menyang klinike kanggo diperiksa luwih lanjut. Sakwise diperiksa kanthi teliti tenan, bukangen ora nemokake masalah kesehatan siji-sijine. Singa sehat walafiat, ora loro, ora apa-apa. Lah terus, nek ora loro, gene ya singa malih dadi galak banget. Lan sing luwih aneh kok galakke mung karo Rindu? Nah, pitakonan iki sing gawe kahanan dadi saya misterius. Akhire Rindu mlebu kamar, rasane wis campur aduk. Penasaran ning ya rada lara ati. Dheweke lungguh ing meja sinau, mikir. Salahku apa ya? Wis ora mood arep adus utawa ngopo-ngopo. Terus, dheweke njupuk buku saenake saka tumpukan. Lah kok kebeneran sing dijupuk kuwi buku fisika. Pas iseng buka-buka kaca, mripate orang sengaja mandek ing bab optik. Rindu langsung kelingan penjelasan gurune ing sekolah. Ana istilah jenenge akomodasi mripat. Intine, kuwi kemampuan mripat kanggo ngowahi fokus. Saka ndelok barang sing adoh menyang barang sing cedhak. Carane ya kanthi ngowahi wujud lensane. Dumadaan kaya ana lampu bohlam murup ing dhuwure sirahe Rindu. Ana ide sing brilian ning uga medeni. Dadi gampange ngene, coba bayangna ya, nek kita nyawang barang sing cedhak kaya maca tulisan ing HP, lensa mripat kita kuwi bakal dadi luwih kandel lan mundhar. Nanging sewalike, nek kita nyawang pemandangan sing adoh, contone gunung, lensa mripat otomatis malih dadi luwih tipis lan pipih. Nah, owah-owahan wujud lensa iki sing dadi kunci misterine. Kuncine ana ing kene. Mripate Rindu langsung ambah. Triji-trijine jepret. Aha, dheweke nemu cara. Tanpa mikir suwe maneh, Rindu langsung mlayu metu saka kamar. Dheweke kudu mbuktekake teorine saiki uga. Rindu langsung bablas menyang garasi. Njupuk jas hujan dienggo, njupuk helm dienggo, terus kacane ditutup rapat. Ora lali njupuk sarung tangan. Dheweke uga nguripake kamera video ing HP-ne. Wis pokoke Rindu malih dadi sosok sing aneh banget, ora ana sing bisa ngenali babar pisan. Par kuwi, Rindu mlaku alon-alon, bali menyang ruang klinik. Lan hasile persis podo. Singa tetep galak, nesu, siap nyerang. Padahal ya dipikir maneh, kanthi sandangan kaya ngono, mosok iya singa isi bisa ngenali Rindu? Mokal toh?
Sawise singa dilebokke kandheng maneh, Rindu lungguh ing jejere ibune. Dheweke wis ora wedi, malah mantep. Karo nuduhake HP-ne dheweke nerangake. Iki tegese mak, nesune singa kuwi dudu mergo aku. Rindu banjur muter rekaman video ing HP-ne. Suasanane malih dadi tegang. Coba digateke tenanan ma, jare Rindu. Dheweke njaluk ibune ndelok saben detail ing video kuwi. Frame per frame. Rindu ngangendikake video ing siji titik, terus ngezoom pas ing mripate singa. Coba delengen mak, singa kuwi dudu nyawang aku, jarine Rindu alon. Nah, iki wiwitane saka panemuan sing gawe merinding. Delekan sirahe ma, rodok ndangak to iki artine fokuse singa kuwi luwih dhuwur tinimbang posisiku ngadeg. Lan sing paling penting, delengen lensa mripate. Rindu nerusake, lensa mripate kuwi dadi pipih. Miturut ilmu fisika kuwi tegese singa lagi fokus karo samubarang sing adoh, sing ana ing mburiku mah, dudu nyawang aku. Dadi, nek didudut saka mripate singa, sing diteleng kuwi dudu Rindu. Sing diteleng kuwi sosok sing luwih dhuwur tinimbang Rindu. Embuh mergo pancen dhuwur utawa mergo ngambang. Lan sing paling gawe merinding, sosok kuwi ngadeg persis ing burine Rindu. Bukangen langsung mlengok. Singa, ndeleng apa, Nduk? Lawang ora ana sapa-sapa ing mburimu mau? Pitakone kanthi swara sing wis campur bingung lan wedi. Raine Rindu pucet banget kaya kertas. Dheweke nyedak ibune, lambene gemeter. Kanthi swara bisik-bisik sing meh ora keprungu, Rindu ngomong, "Dewe, wis ngetutake aku mah, wiwit saka study tour ing Gua Purba."